Waduh kayak wis sore iki. Tak mulailah. Di asu-asu di omah. Biasanya saya gurih di ono dek sawah ini kita kalau aneh sih saya sih dua panenan anu. Oh, ono sayur. Ono tabuhan mari kita garapane sayur. Tak kayak ono nyemot utawa monyet. Kayak Sariman pergi ke pasar mari. Sariman pergi ke pasar. Sariman pergi ke pasar. Oh, nyampe. Nyantai. Ayo lungguhan dhisik. Kesel ngene iki kok. Jagongan iki kono. Kesel celuk Sariman. Sariman iku apa? Sariman iku nyemot. Monyet. Aduh, Jagongan kene lho sik ono perlu aku. Ilu. Ya apa jarene ate mlajari aku mlijo. Ya nyayur iku lho ya apa. Ya nyantai sik. Anu hor. Mlijo iku ora syukur-syukur mlijo anu ngono ya sik mbutuhno dana, mbutuhno obrol. Terus len-len barang iku ya apa? Len iku apa, Be? Len yo. Len ngene iki lho anune dalan. Oh, Maksudnya dalan tempat kerjoe iku. Oh iya iku. Aku gak ro, aku rone nang Arlen biyen kok lho. Ngene lho, apa iku? Golek anu sak momoan iku kaya apa? Golek dino apa golek anu wis belajar kok wis tak belajari. Iki anu sing iso dino iku Yunus belajar. Oh, sing golek dino. Oh, mbek situ. Golek dino iku. Iya, biasane arek iku ero ngene. Lah dino wis ono iki lho. Dino Senin, Selasa kok sik digoleki. Golek sing api. Oh, ngono. Oh, dino api kabeh yo. Iya. Oh iya anjen. Mu tapi arek loro iku ya jenenge jitu ya mesti dinoe jitu. Iya. Yo engko dimulai dino apa engko anu siapno dhisik bondone. Bondo wis duwe apa, Bondo? Alhamdulillah wis anu apa iku ya karen-karen teko nyayur iku lho ya wis sing pakai winginane iku kena gawe iya wis salah. Apa sih? Oh, wingi wis dikageti ambek bodong. Apa sih? Iki lho. Cacok kae. Iki rencana te. Oh, Kak. Ate nyayur iki, benak nobrok iki. Sing winginane iku ta? Iya. Sekali dadi ngene. Wis alhamdulillah iki ngenteni wek tangga-tangga iki mbiyen ambek benakno titik-titik. Ngono gak ngomong-ngomong kok. Ngomong-ngomong tak ewangi. Lah yo kok rene kok ngageti wingi wis dikageti lho aku. Ya wis dilono Sariman sing opo wingi? Sik kemaru koyo ono ketok sih kemang. Apa? Walah iki ya. Oh ya Allah. Cek ngono mek tolong biji lho. Enak ta? Saya opo? Enak. Yo. Ya apa tadi Sarimin? Ayo lu sih. Iya. Oh iya. Enak iku. Hati-hati Pak aku. Iya. No. Gedang apa iki? Nah aku sih jareku gedang susu ae iki. Gedang apa, Kang? Iki Berlin teko Jerman gedang iki. Oh, ngono. Obrol iki sampeyan wis dadi temenan ah. Iki ta? Iya. Ya wis 90%. 90%. 90%. Terus kapan sampean kate dodol iki? Ya iki saya golek pendapat nang bodong. Ah. Ya apa iki kan si ate golek dino. Dinone. Wis Iya. nemu enggak?
Durung sih an, Durung. durung. Saate takok-takok dari sampean iso, ya cak jitu ya iso. Oh ngono. Pangane gedangnya. Aduh, keliru rek. Keliru. Iya. Kebanteran lho. Kan bismillah dhisik ta lah. Mangane ora entok kate mlijo sampean. Mangan gedang ku ngene lho. Iya, Pak. Delon. Nah, ah, dhisik ta lah. Ah, wes lah temenan ah. Luntu temenan. Kayak anu, kayak anu. Luntu. Iya, Diputar sih. Wow. gedangnya Sony ah. Nah. Ya apa, arek-arek ono ta? Kirane. Ndek, Golek ndek. wis, iki kan wis 9%, 90%. Terus aku iku apa iku? Ati taran arek-arek. Ya nek kira-kira ngene, nek sampean iku mau wis obroke wis dadi, modale lak wis ono sih. Ya ono. Ono ya? Ono. Golek Kemarin nambahi. masalah dagangan kok cek iso golek nang cak Iya, potong. ambek nyile-nyile Ya. nang gotong gawe dana. Awal blonjone barang di kono koyo akeh koyo Iya. ngono lho. Iya, iku Terong. iku bos gede iku. Percaya aku nek iku. Iku Mulai biyen iku ya dadalane gede. yo golongane aneh-aneh, terong, pare, gambas ini. Lek terong kalusen, Oh ngono. Kacang-kacang kacange. ya, Kacange. kacang, Ya kacang cilik ini. buncis. Oh buncis. Oh. Oh, lah iku gak lupa teko Kapan buncis. engko nang omahe? Ya sing bengi gak apa-apa. wis. Ngono. Mari apa bisa? Mari magrib ae. Lho. Ae mari maghrib ku ono acara lho. Acara apa? Mari isak yo, mari isak ngono. Mari magrib ae. Heeh. Pokoke engko mari maghrib, Heeh. awake dhewe mari salat maghrib nang omahe Cak Gotong. Ku awake dhewe iso musyawarah, Jelas. dimatengi, Heeh. meneh sampean iso dodol. Ngono lho. Loh, jarene saat golek online dike. Oh ngono lene. Heeh. Sik gorong didudui ta? Dorong sih an lokasine urung. Oh, heeh. Lah langsung Oh, mlaku iya. kurang sip, lek kurang mlaku lek anu. Sik. Apa? Iku lah Cak Bodong ta iko? Iya ta? Oh, iya. Iku wirawiri to. Golek Kang. Kayak ono sing nyeluk sih. Woi, yo. Yo sik. Lewat endi iki kena? Waduh. Waduh. Dalan iki kok gak kena arek iki. Dalane ndi sih, Rek? Waduh, Rek. Dalan kok dibenakno kancan glundung-glundung di kono buat kabeh ta iki ya opo sih? Sampeyan lewat di kono iku di kulon iku. Ora rung di kono angke dalane di kono mau. Oh, ono apa iki kok asijan kok serius nemen. Jalan seneng golek jalan pintas ae. Duh, ate opo? Jenenge wong urip njaluk sing gelis. Iki mau Iki lho. Ono apa? Heeh. Masalahku nggih obrok. Wis Aduh, wah, ayo. duh, asijan dengkle iki lho sing mati. Iya ta? Aduh, ala. Hati-hati Pakku. Hati-hati Pakku. Ono ae. Mbok mulai mang lek ngantuk yang ngene iki ya sing ngate tiba sing ngate anu aduh mbok wis mang sedino yo. Rasane awake pengen obrokku iku aku gawe iku wis 90% ate dadi. Nah, oh nglanjutno. Rencane biyen iku kanthi belajari aku anu nyanyi Melijo. apa melijo. Lanjutno dhisik winginane sing di anu iku ah iya. Ora apa-apa gak masalah. Ya kok bengi jarene karepe sing nglumpuh nang sampean ngono lho. Bisa bahas kayak gulaan, lene, bondone wis ono. Blondo apa sih? Blondo. Blonjo. Oh, blonjo. Ngene lho. Oh. Kan timbang saat anu kok bengi ku aku anu acara, anune apa iku jenenge rapat-rapat iku lho. Oh, sing nyajar bengi ku. Iya, golek lek ono masalah anu ati di omong saiki ya saiki wis gak usah anu ono apa ya apa. Ya apa? Aku lek iku lene lek wis anu. Iku yo kandhani apa iku lene di engko kari anu aku kari mlaku. Kari mlaku. Engko ya anu, sampean kontrol aku perjalanan aku dodol iku ya apa Oke. carane kan ngono. ah. Iya. Tapi gini kan dipikir-pikir wong iki beling kan. Apa? Modalnya sakruku teko sampean iki. Iya. Mergo dagangane teko sampean. Lene teko sampean. Lah iya. Lene kate mlaku
Iya teko sampean. Lah kurang kena. Lah sing ngepek batine. Lah kok Lah, sarimin ya. dadakno ya oh. Wis biasa. Aduh, kesel kabeh. Alhamdulillah dagangan kari titik. Oh iya, koncoku mang kayak dodol yur. Ya apa kabar seakan awak biyen yo ngono, kayak dodol. Kayak adem panas ngedepi pelanggan. Lek sik kaya ngene iki yo apa ya? Ya mari iki bae arek rene kok tak takonane kabar. Hor, demi dulu, hei. Oh iya yo, aku mampir. Waduh, mulai tapi semang aku kayak tutur. Ya iki kawan Anu wis jagongan sepeda iki kan. Oke. Oh iya itu. Panas. Waduh, rupanya lancar kari titik dagangane. Yo mau sik wake wes, duwe lu balik separo wis, Iya. separo akean titik tapi yo sik men ta. Iki kok lodang kabeh koyo entek ini iki kari titik. Lho iki tak ringkes. Nah iki Oh. lombok-lombok sik yo sik wake. Terus mau sik akeh tewel-tewel. Waduh, rutuhan iki mau. Alon-alon ta lalek Oh. nyebut gawe. Paling rutu di embong iki sampean banter ae lek. Dodolan niku sing alon terus ono wong anu wong lubung-lubung iku mandek berapa menit terus mlaku meneh. Ngono ae. Lek banter-banter sing ati tuku kain metu teko omah wis ilang sampean iki koyo. Yo kandhanono ta. Siluman ta lek ngono. Kandhanono ta carane. Iya, Jenenge alon-alon sik gak belajar. masalah. Iya. Iki dodol gedang opoan, Hor? Lho iku Ambon jare. Lho, ngene iki gedang Raja Nongko ngene iki. Aduh, gedang kecut ngene iki. Oh. Belajar iku gedang Ambon, salah wis uripe kecut kok tambah kecut sampean iki ada. Ngene lho, Hor. Golek gedang ku sing kaya ngene iki jenenge gedang Ambon. Oh. Aku rone ijo tok wae. Nek gedang Ambon iku sing ngene iki lho, kenane Oh. segi 4. Oh. Nek gedang ijo anu nih segi 3 ngono. Ini jadi golek wong legi. Ora gedang-gedang apa emang Raja Nongko kecut. Lho, Belajar iku biasa ngapi. dikolek wae, dikolek. Oh. Dikolek yo gak enak. Oh. Nek gedang ngene iki yo serba Iya, guna. apik Ini iki. Aku ngecere ngene iki paling iso 2000 sitok ya. ojo larang-larang, Hmm. dodol iku ganti ting ambek bati titik, yang penting lancar. Oke, Ngono lho. Iya, Emang dagangan sampean rupane koyo kari nek Didi ya? iya bae. Tapi yo aku lu mau perasaanku lu ngewake aku mulai aku mau. Ya mbok mbek rutuhan ono polisi tidur tak anu ae. Lah Tak iku banter aku mau sepedaan. Iku garai yang ngono iku. Nah iku. Lho jenenge kaitan kan sepedaan buanter ae.
lek dodolan iku yo sepeda alon ono wong ngrubul-rubul mandek dilu kok rada anu mlaku meneh ora banter-banter wong nyeluk wong kait metu sampean wis ilang ya wis jane sing tuku ta ngono belajar alon-alon kok sesuk paham ayo Oke. Iya. wis alhamdulillah wis iku wis iya rekan wis ana wong tuku wis alhamdulillah mangki